Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajal litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Al-ayah amma ba'du. Amit pasang Kalimantapit sinadento ing Iloduni tinebeno ing Tolak Sari dumawa ing tawang tuwang linepatno ing sigu dendaning Gusti Purwo narbuka hanyurasa udar kawedar sak temah hambabar caritaning jiwa kang kawayang rinakit basa rinenggo ukara rurut raras-rarasing gending sinung sida lanang matayu meleng malanggung priyang agung Purwakanda hanyurasa waradin sagunging dumadi rahayu niskala sahyaning para pepunden para sesepuh aji sepuh ingkang musti dateng jatmikaning diri ingkang pantes pinundi para sarjana sujana sujananing budi ingkang wenang hanampi wahyuning kasultapan ingkang saduhu ing bagya pinulya brayataken baraya wirayata baraya wiratamtama para purna karya labet pojok ingkang mahambek luhuring dharma. Para alim, para kiai, rinten dulu tasah sumanding lawan kitab suci wahyuning ilahi kangge panuntun manembah wonten ngarsanipun Gusti Ilahi Rabbi ingkang pantes pinanggih. Mundi dawuhipun ingkang amangku karsa kula ingkang kapitedan sinaraya hambuka wiwarening suka ngaturaken urut reronjening tata upacara ing rikalenggahan menika ingkang rinantam dening keluarga. Ingkang kaeka angka setunggal nggih pambukaning pahargyan minangka adicara ingkang kaduhi angka kalih manjingipun pinanganten putri saking sono busana manjing wonten ing madyaning sono wiwaha kalajengaken praptanipun pinanganten kagung saking sono Palerman arsa manjing wonten ing madyaning sono pawiwahan kalajengaken adat widi widana ingkang sinengker wonten ing laladan Kembang Gusti minangka adicara ingkang katri angka 3 non nggih waosan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim minangka adicara ingkang kacatur angka sekawan non nggih minangka kiraping kirap kananendran kirap ingkang angka setunggal ingkang badhe kapandhenekani dening cucuk lampah kondang Sapawi wiwi saking laladan Trangkil Kabupaten Pati minangka adicara ingkang kapanca angka gangsal non nggih minangka pasraing saking pandherek pinanganten kagung saking keluarga ageng Bapa Suwardi ingkang badhe kaaturaken dening Bapa Madadi minangka atur panampi saking Hamanggugati kalajengaken mau Ido Hasanah ingkang badhe kaaturaken Rama Kiai Nur Yazid minangka adicara ingkang kasat angka 6 non nggih minangka kiraping kirap kasatriyan kirap ingkang angka kalih minangka kasapta angka 7 non nggih panutuping pahargyan mekaten menggah rantamaning adicara ingkang badhe lumampah wekdal sakmangke kula Hari Sunaryo pranata cara saking Kedawung Gusti makarya sareng kalayan pratik dekorasi saking Kembang Ipik Gusti titik make up sanggarya saking laladan Kraji Batangan
Kabupaten Pati. Omah kreatif foto saking Laladan Ngagel Dugusedi. Dodot syuting saking Laladan Blingo. Mahya audio saking Laladan Winong Kidul. Sahara musik saking Long Forest Alas Dewa Dugusedi. Mekaten menggah rantamaning adicara ingkang badhe lumampah wekdal sakmangke. Ngaturaken ahlan wa sahlan fi hudurikum, sugeng rawuh sugeng lelenggan ngantos paripurnaning pahargyan wonten ing ri pahargyan menika. Nuwun nuwun nuwun. Rep sirup sidem permanem para rawuh kagung saha putri ingkang winantu ing Sukarahayu wonten ing menggah rantamaning adicara ingkang kaeka angka setunggal nonke pambukaning pahargyan. Monggo haflah wali matul ursi wonten ing rika lenggahan menika. Kula dalah panjenengan sedaya purwakani sekarang kanthi waosan suratul Fatihah. Samangke ingkang agami sanes nggih menika Mahastungkara miturut agami saha kapitadosan soang-soang. Kanthi niat ikhlas ala niatis sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal muslimina amin. Minangka adicara ingkang kaduh angka kalih manjingipun pinanganten putri saking Sono Busana Manjing wonten ing madyaning Sono Wiwaha. Hamba bilih sampun paripurna anggem ngagem busana Prameswari. Kepareng kula badhe njengaraken pinanganten putri saking Sono Busana Manjing wonten ing madyaning Sono Wiwaha. Hamba bilih sampun paripurna anggem ngagem busana Prameswari. Kepareng sumangga saking Sanggarias Titik Sanggarias make up saking Laladan Ngraji Batangan Manjing Ira saking Sono Busana Manjing wonten ing madyaning Sono Wiwaha kanthi kinanti padhanging rembulan. Binarung swaraning pradangga punya hangrangin. Ono gondo arum angambar-ngambar angebaki jroning sasana pawiwahan. Tuhu punika tejane pinanganten putri ingkang binayang kari mijil saking Tepas Wangi. Kinanti manjing pring sasana rinengga. Sampating busana ingkang hangimba busananing Prameswarinata. Tinon saking Mandrawa. Abyur mobyur pating galebyar pating celorot. Lamun Cinandra kadya kilat asesiring meloging wadon sumular agilar-gilar kadya kencana binabar. Sunaning netra angidit damar kanginan. Wewegeng pranaja singset kapathet ing ageman. Pindho cengir gading piningit yayah jebol-jebol mengkak madya ingkang minangka setu bandaning sarira. Cat-kicating katon padha pating glebar dene rerengganing canela ingkang tinretes ing sesupya nawa retna. Candrane kaya wedusasa lumaku ing wanci dalu prapting madyaning sasana pawiwahan kagiat kagara kang apindha sita resmi.
Wauta nalika samono Sri pinanganten putri wis lenggah anggana raras. Rep sirap sidem permanu. Para rawuh kakung sinedahan putri ingkang winantu ing Sukarahayu. Pinanganten putri sampun lenggah sak antawis wedal. Lenggah piyambak lampun cinitra ing ukara semu kujiwa ing wardaya. Hang rantu praptaning satriya muda ingkang minangka gegandeling nala memaniking nitra ingkang lagiya labuh nagara. Pramila kula badhe njengaraken pinanganten kakung saking sono Palerman Arsa Manjing wonten ing madyaning sono Pawiwahan. Dumateng para-para ingkang badhe nguntapaken risang atmaja pinanganten kakung nuwun suawi kula dherekaken. Nah, winur sita mangkono. Ana madyaning panuran Jawi. Satala wonten teja manter sasada lanang gedine nyundul ing awiyat. Ginelak menika tejane Kaki Bagus Muhammad Riyanto Putra. Putra kakungipun Bapa Suwardi dalah Ibu Wardini. Bijil saking Wisma Busana Manjing wonten ing madyaning sono Wiwaha. Mubyar busananira pinanganten sarimbit mimbung busarane Narapati ingkang kadulu katon Agung Prabu Amprabawa. Agung ateges kebaing kaindahan ingkang sanyata adiluhung Prabu Pindha Jejening Nalendra ingkang kabekan kawibawan luhur Prabawa sinung adi indah milangoni saya caket denira lumaksana pinanganten sarimbit samya apagot tinggal tembuk ing pandulu catur netra ingkang winastatan gondang kasih dalah gondang tutur. Purna kang dadi mangkono pinanganten sarimbit badhe mraptesaken adicara tembukan asta monggo Bapak Nur Yazid nindakaken tembukan asta nggih. Bapak Nur Yazid siaga ing gati nempukaken asta pinanganten kekalih. Kanthi lumampahing Bapa Kyai Nur Yazid jumangkah wonten ing Wini Suda anggenipun badhe netepi tembukan asta pinanganten kekalih. Monggo tansah nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Ilahi Rabbi. Mugi risang pinanganten anggenipun ambabar layar. Buka gapura manjing jroning kursi sinanding. Jumangkah wonten ing bale omah. Kebak barokah sakinah mawaddah warahmah. Wis dumugi dadi wahyaning Ilahi Rabbi ana jalu prawesti ngancik alaming bebrayan ngrajitaken adi cara panggih kanthi tumadhaing asta monggo tansah paring pandonga dumateng pinanganten kekalih anggenipun netepi bebrayan agung. Sekar mayang monggo kanthi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Matur gunging panuwun anggenipun Bapak Kyai Nur Yazid netepaken adi cara tembuhan asta. Purna kang dadi mangkono
Pinanganten sarimbit badhe mratetisaken adicara ampeca antego kanthi sembah bekti wonten ngarsanipun kang garwa kinasih anggenipun badhe suwita pramila pinanganten kagung ampeca antego pinicak becah gak saknalika dadya pasemon yen sejatining sang ajalu wis tega nilaraken gelar jejakanipun miwah nini retnaning ayu wis tega nilaraken gelar jejakanipun kawistara nini retnaning ayu lampah jengku sahadaping padha asta lumebet wonten ing Bogor Kencana ingkang isi tirta wening saha sekar setaman arum kangus ambrik gandanya amiji samparaning ponang sang ajalu pinanganten kagung anglanting kang garwa kinasih wonten ing sesih kiringipun pinanganten kagung kanthi mekaten pinanganten wonten ing ripahargyan menika binangka tembuk ing Sekar Mayang paripurna binedol minasa pambuka kembar mayang mandhap saking sasana lampahing ginelak galeak yen to cinandra kaya dene malata ing den gelak lampahing pramila kanthi mekaten kanthi tepunipun Sekar Mayang pramila pinanganten jumajar sanding menika tumuju pramila pinanganten kagung angkat drajating pinanganten putri satraju drajating priya purna kang dadi mangkono pinanganten badhe mratetisaken adicara sinengeban sindur dening Rama dalah ibu dene Bapak Soeharto adalah Ibu Sulastri Bapak Soeharto wonten ing ngajeng dening Ibu Sulastri wonten ing wingking menika mengku pramita ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa ing wuri handayani kanthi hangasta pun joting slindur ingkang awarna rikta dalah seta pinanganten tinuntun kanthi lon-longan anengenaken ing pangati-ngati pramila kanthi mekaten pinanganten badhe mratetisaken adicara kerobongan antawisipun bobot timbang putra pinanganten kagung pinangku wonten ing jenggu kanan dene putra pinanganten putri pinangku wonten ing jenggu kering menika mengku pralambita bile bapa sekalian garwa hanampi prapta nira pinanganten kagung boten wonten endi bungan endi anakku endi mantuku arsa rinengkuh putra pribadi sing bener dibenerke sing salah disalahke boten wonten ban cindhi ban siladang purna kang dadi mangkono pinanganten saripit badhe mratitisaken adicara tandur inggih menika nanem jero paring palambang pinanganten saripit
saged gesang wonten ing papan pundi kemawon wiwit sak mangke ngantos dumugi delahan kanthi niat ingkang sae. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Purna kang dadi mangkono pinanganten sarimbit badhe mratetesaken adicara kacar kucur tamba kaya kanthi mekaten sanggar rias titik make up tumuli nindakaken adicara kacar kucur tamba kaya pinanganten kagung angasta tilam lampus sinebat koso yongko ingkang tepinipun sinulam suket kala jana punapa ta menggah isine tilang lampus kaisi wos jene cinampur wos ketos kacang kawak deli kawak arta recehan dalah sekar monjo warna sigra sinuntak isining tilam lampus dening pangkuning garwa kinasih marma pinanganten putri hanampi peparingipun kang raka arsa kaaturaken dinding rama dalah ibu sing set rapet datan ana kang cewet dalah cicir guna kaya saking kang raka arsa kaaturaken dening rama dalah ibu Presinemen ana ing sentunging Bale Wisma kagem pawitan den arsa lelomban ana ing madyaning bebrayan agung kanthi mekaten pinanganten kagung wonten ing ripahargyan enjang menika wajib paring guna kaya dumateng pinanganten putri arupi lahir kelawan batin ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa pramila wonten ing ripahargyan menika tumuli pinanganten sarimbit badhe mratetesaken adicara dahar kembul utawi dahar sekul walimah dahar kembul sesarengan paring palambang pinanganten sarimbit jumbuh ingkang ginayuh saiyek saeka praya saeka kapti sembodo ingkang sinedya saged manunggaling cita rasa lan karsanipun senajan daharanipun waneh-waneh kanthi rasa sutresna anggenipun netepi dedhaharan kanthi rasa sutresna ora usah akeh-akeh ora bal iku lho wis kok bengi didulang sing akeh purna kang dadi mangkono sithik-sithik wae ora usah akeh-akeh le dahar mangke dalu didulang sing wareg ya Mas purna ngayahi adicara kacar kucur tamba kaya pinanganten badhe mratetesaken adicara unjukan toya wening samubarang pakarti kang arsa linambaran kanthi weninging penggalih dalah meneping kalbu ingkang tinemu hayu hayem hangayomi kanthi winadahan cangkir pinanganten kanthi kenjenging pikir anggenipun netepi bebrayan wonten ing
pahargyan menika. Sak paripurnanipun nindakaken adicara unjukan toya mening pramila pinanganten badhe mratetesaken adicara pangabekten. Sowan ira wonten ngarsanipun Rama Dalah Ibu. Kanthi mekaten kanthi angrucat canela saha duwung ingkang kalolos. Pramila amargi sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Rama Dalah Ibu mboten usah ndadar pusaka. Senajan landheping pitung cemukur paribasanipun tesih landhep pangandekanipun tiang sepuh kekalih. Pramila pinanganten mboten usah ndadar pusaka anggenipun sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Rama Dalah Ibu kanthi rinujit-nujit anggenipun sowan wonten ngarsanipun Rama Dalah Ibu. Pinanganten wis jengkar saking balenggahan lupa ngarap ngabiyantara wiring para pinundi estining triya sumedya sumungkem angus wa ing pepadaning Ibu Dalah Rama. Sembah bekti kula Ibu, kula nyuwun berkah, kula nyuwun pamit anggen badhe suwita dumateng sisihan kula Ibu. Yo ngger anakku tak tampa pangestumu, pangestuku ae tambanana yo ngger. Aku njur eling cilikmu tak lelinding yo ngger. Aku njur eling cilikmu tak gendong-gendong. Nanging saiki arep uwal ana ing panggone Ibu yo ngger. Banyu mili yo ngger pangestuning Ibu. Semono uga Rama pangabektimu tak tampa yo ngger. Tak suwunke marang kanugrahaning Gusti bejo mulya uripmu yo ngger, nemu sak kamulyaning gesang. Ngger putraku, aku meling marang jeneng sira. Aku titip geteh sak tetes, aku titip balung sak ceklek marang jeneng sira yo ngger. Tresnanono bojomu kaya anggen, ira tresnani marang awakmu dhewe. Angger sira dijiwit kasa lara aja jiwit marang sisihamu yo ngger. Sak sampunipun sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Bapak Soeharto Dalah Ibu sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Bapak Suwardi Dalah Ibu Wardini. Obodo pinanganten enget marang purwaning dumadi Rama Dalah Ibu. Awit pinanganten enget marang purwaning dumadi. Obodo pinanganten mangang Rama. Awit Rama wis sembada angukir jiwa raga sarta dados
lantaraning tumuwuk enget marang ibu awit ibu wis kawowo dados papane Yoga Brata lawase Nawa Candra Dasa Ari angandut si jabang bayi linaring jagat padang anglelinting anggula wentah wiwit kalaning timur nganti yo adiwasa pramila pinanganten enget marang purwaning dumadi Rama dalah ibu minangka pepundhenira boten singklar kelawan bebener angegungekaken sesat minun jatma itba kelawan Kanjeng Rasul ridallah biridil walidain ridaning Allah kelebet ridaning tiang sepuh kekalih pramila pinanganten enget marang purwaning dumadi Rama dalah ibu ar-rijalu al-jannatu tahta aqdamul ummahat surga adalah di telapak kaki ibu pramila pinanganten enget marang purwaning dumadi Rama dalah ibu minangka pepundhen ira pinanganten sampun netepi adat widi-widana ingkang sinengker wonten ing laladan kandangan kembang Gusti kanthi hangenya ngaras padha wonten ing ngarsanipun Rama dalah ibu kanthi lulus raharja nir ing sambikala widodara rahayu nir ing sambikala kanthi lulus raharja nir ing sambikala widodara rahayu rahayu samya tinemu raharja kanthi tumama anggenipun netepi bebrayan wonten ing ripahargyan menika kanthi sumiliring angin pinanganten netepi foto keprabon saking omah kreatif saha dodot syuting badhe akan foto bersama pengantin berdua dan juga kedua orang tua anggenipun badhe netepi potret keprabon matur gunging panuwun bersama Ibu Sanggarias Titi Make Up anggenipun netepi jejibahan wonten ing ri pahargyan enjang menika dan juga bersama Pratik Dekorasen saking laladan kembang Gusti Sahara Musik Long Forest Alas Dewo Kecamatan Gusti kadosipun nak ngentosi tiang foto rontok kesuwen nggih. Monggo bersama Sahara nggih, Pak. Satu lagu kangge panglipur para tamu bersama Ella Amanda. Monggo kangge panglipur para tamu kangge miyak supining swasana kadang-kadang foto omah kreatif dan juga dodot syuting nindakaken jejibanipun.